Nah, niki Werkudara juga, Mas. Niki. Ini lu kulit sapi, Mas. Lah niki, Mas. Ya udah lumayan, Mas. Nih. Udah lumayan. Kalau sepil tatane niki murah mawon, Mas. Lek purun, Mas. Ora sah larang-larang. Iki tatane ngeten iki. Nah, ya ben ngerti. Jadi rego nggo rupa-rupa nggo rego. Ngeten iki murah, Mas. Kula ngedole. 800 mawon pre ongkir di seluruh Indonesia. Sing penting alamatnya genah terus ora nang luar angkasa, Mas. Dateng luar angkasa kula mboten sanggup ngirime. Pengirimane ya larang, dasare kapale sing nggo ngeterke nang ruang angkasa kuwi angel. Ngoten lho, Mas. Lah niki sampun mambu jadah, Mas. Niki sampun mambu pakeliran. Niki sampun mambu duduh kuning, Mas. Niki lek jenengan purun monggo 800 mawon. Pre ongkir di seluruh Indonesia. Gitu. Lek purun monggo, mboten purun nggih mboten napa-napa. Ya terene jenengan utuh, wayang kula utuh. Gitu. Mboten maksa. Lek gelem ya monggo, mboten purun mboten napa-napa. Jenengan mboten rugi, kula mboten bati. Cara poli bal poli kosong-kosong ora enek sing menang. Mboten ngrugekke sampean mboten ngrugekke kula. Nggih ngeten iki lek purun. 800 mawon pre ongkir di seluruh Indonesia niki. Nah. Wonten milih rego nggo rupa-rupa nggo rego, Mas. Gitu.